Duh. Urip koyo ngene. Ora lagi maju nih. Belah. Piye? Kan pedang gawe opo ngene iki? Kok biasa main nih? Hah? Wis. Iya sih. Ini kyo gur isone dolan mangan turu terus tema gawe opo ora ngono ya gur pengarit nah jan lah kok sukete sapiku cek ora kae lawan ora kae ya panas wapa bersih itu luwe pora wis anak suket di ora tak liwatne sego belum ora tak masakne mie hei 6 pai 6 kowe tak masakne sego belum ora tak masakne mie aku tengah males panas iki ya jangan goblok kabeh iki. Jak omong ki semawur. Enggak. Tak dengar teh. Jak omong meneng ngabeh. Dengar. Iki. Udal. Boleh ini. Oh, boleh. Ini sini. Tapi kembang kucuk pilih mana yang diundi asik. Ya. Ngerobot asik. Ngene iki ora sing resiki aku bojoku ora gelem resiki suket iki boleh bilang iki ya enak belum punya tempat oke lah makanya tak tahu mau nih halo bro piye nanti gue nang omah pengen katanya aku dewe nih gini gitu oke ndang katanya kesini OTW gas cinta nih show-in dadak ning ndi lho. Nah, aku lho cek besek-besek omah. Kowe iki lho gayamu resik-resik omah koyo ndek omah ae. Ya duwe lah ora ketak omah manuk. Manuk sing ndi? Manuk sitak kuwi ra payu kuwi. Manuk welek ngono. Ya duwe lah ketak-ketak ngelek kene iki payu. Ketimbang awakmu ke pancuran banyu. Pancuran banyu yo ben sementing duwe manuke lho apik gunangku timbang gunamu. Gunamu lho wireng. Ya lek kene ya ring-ring yo manis lho. Manis apa ya cik manis gunaku to. Gunamu lho bentuke welek, mlungker ana, mlungker rene. Kriting meneh.
Yo Ben, lah aku rene iki mau kok nyapo ora kon ligo iki. Ya wis kowe sementing rene se lungguh se. Mun tak critani. Karena takon ngancani aku ning kene. Aku kan mau ning kene lho dhewean. Kok ngono, kacane kon ligo. Bokongku lho. Keju wisan. Iki rene ya wong-wong tok. Ora nggo rokok, ora nggo kopi, ora nggo es jan nemen iki. Nemen tenan iki. Balik ngono. Ora nggo apa-apa. Wong akeh teko lho. Wis diusir iki piye karepmu iki? Kowe iki lho nemen trai. Rene lho ora nggo apa-apa. Kene iki lho sing ngenteni kat mau, ngenteni kuwi lho sawi. Aku wis ngelam barang. Wong kuwi wae mikir kancane gawane es piye. Lah iki belas. Rene wong-wong tok beh. Lah sing butuh iki sapa? Lah aku mbok kokon rene ngono lho. Doku ki yo kowe iki rene ya takon gawane es apa kopi. Mosok rene ora nggo apa-apa beh. Iki debat terus rene entek iki. Wis, saiki butuhmu apa aku kokon rene. Butuhku yo takon ngancani aku karo engko ayo mlaku dolan. Golek-golek. Coba ngerti nemu Dolan nang ndi? Lah aku mau lho cepet omah. Dikon bojoku. dolan sementing mlaku. Gelem ora kowe? Nek gelem ayo saiki makan. Nek kene iki terus jenuh aku. Sek to. Aku cek kesel iki aku. Gurkon besik ngono ae kesel lho iki. Beh nemen. Wong lanang kok sambat ae iki. Lah piye bojoku lho paling galak. Awak gede dhuwur. Ngono wedi karo bojone nemen iki. Kan sesuai karo yang krese iki. Yo Ben. Penting kan aku cinta karo bojoku. Emangnya bojomu yo cinta karo kowe. Ora cinta karo kowe. Diapusi tok kowe engko malan. Yo cinta lah. Yo ngono-ngono bojoku paling ayu dhewe. Loro nyapu. Jelah. Parani. Hei, wong loro iki nyapa to ngene iki? Yasmin iki don ngene iki. Kayak iki sing tuwa barang iki nyapu ngene iki marai sing nom-noman kayak pengangguran sukses ae ngene iki. Mang gawe ngono. Kowe bojomu mau kowe. Oh, awakmu iki lagi teko wis nyocoti kancane iki parane iki. Iya lho iki cah cilik. Mek kae. Reno adek karung engko malan kae. Oh, cilik ngene iki yo. Cilik. Yes. Oleh rono apa ora kowe iki? Mau melok ngumpo ngono. Cah cilik ra sama lo ngumpo. Ngarit-ngarit tok kono lho iki. Malah ngumpo malah masuk angin engko. Masuk angin seneni bapakmu malah aku. Ndang ngono makan ngarit ngono. Iya lho, cah cilik kuwi. Melu-melu wong tuwek beda ngarit kono. Ya wis, nek ora oleh melu-melu ngono tak del ngarite aku. Oh, ngono mbek gancuk. Ngono melok ngumpul ora oleh. Dan ngono. Oh iya. Dewi ning dukun iki awakmu mandi apa ora karo kancamu di wingi? Ya mbuh iki urung tak jajal kok mandi urane. Engko ngenteni kancaku jajali. Ben iso ngerti mandi urane. Kowe teko-teko dukun nyapa arep melu dukun opo piye kowe? Ya iya rencanane aku arep melu ben aku iso sugih. Alah lek ndelokne papakanmu iki kaya dititipi sugih kayane gak iso. Kowe dulu-dulu barangmu mbok dol. Manukmu kuwi lho kudu mbok dol ae. Lah manukku tak dol kok ya seneni bojoku aku engko. Nah ini ya bene, bojomu ben golek manuk mek. Kowe ben gua. Kapok kowe gua. Oh, terana de kanca iki kaya gancuk. Wes, rasa debat ae. Ayo, nyalai cah ngarit kamu ae. Gelem ora kowe? Lem to, ayo kita bedal. Wis, ayo budal saiki, rasa kesuwen. Gancuk panas. Balik ah.
Denes, cocok tuh. Yura, tiup. Ya. Yo. Sedikit tok agame. Kenapa nah? Bisa nyukur mangan turu dolan. Lah. Ora ngono nyukur ngarit. Sendine ki golek iki. Nah, sama yuk. Kita cukup ini. Kayaknya panas ya. Gitu. Bekorai. Kurang gitu ini. Nah. Siapa lagi? Ini paling suka sama mau kan arep-arep dong ngomongin kerjanya bi. Yo, Ya yo. ayo bercanda ini. Oke, kata say. Ya ngomong sing ngari. Ayo. Cepet, dia aku duit. Cepet kok. Apa tuh, Ed? Oh, geger don. Kenapa? Sekut keren iki. Hei, kok mau keren iki kuwi. Dancuk. Oh, pantara wong tek-tekan asu.